Aduh Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Kapok kowe. Pun nggih. Udah siap nggih? Iya, iya. Mengke nek kula muni gejepit ngoten. Ampun do lunga lho drijine nek sing lunga ora malih, cinciripit gula batu gejepit. Ing sepele. Kene le ngematke tenan kok ming cinciripit gula batu gejepit. Piye? Gleleng ta ya kuwi. Wong ki nambah beda karo wong cilik, unine mandi, ucape mesti ana nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang mung jleret. Sampeyan mang do mengo, do delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Kok gawe? Lho, aku ngopo? Weh lah, kampun nyalake kula lho. Kula ya ming sak uni-unine lho niki. Nek nganti sampeyan mengke wis getun kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Koko Rabu. Aduh Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Kapok kowe. Saya suwe ora ming raine ning suarane iso dadi kaya aku. Kapok kowe. Jagat Dewa Bathara. Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Modal ora. Bagong aja sembro. Wong ki nambah beda karo wong cilik, unine mandi, ucape mesti ana nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang mung jleret. Sampeyan mang do mengo, do delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Kok gawe? Lho, aku ngopo? Weh lah, kampun nyalake kula lho. Kula ya ming sak uni-unine lho niki. Nek nganti sampeyan mengke wis getun kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Koko Rabu. Aduh Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Kapok kowe. Saya suwe ora ming raine ning suarane iso dadi kaya aku. Kapok kowe. Modal ora. Bagong aja sembro. Jagat Dewa Bathara. Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Arep ngapa? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok ngedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Apa sing iso anu ditampa dongane iki mung wong sing ndek derajat pangkate lho. Wong ki nambah beda karo wong cilik, unine mandi, ucape mesti ana nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak.
Ayo. Kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang mung jleret. Sampeyan mang do mengo, do delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Kok wis? Lho, aku ngopo? Weh lah, ampun nyalake kula lho. Kula ya ming sauni-unine lho niki. Nek nganti sampean mengke wis getun kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Kok ora. Aduh, Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Kapok kowe. Saya suwe ora mung raine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan babar blas. Ya jeneng nganti kaya ngene iki piye? Iki dalam rangka proses. Proses wis. Delan. Wis jangket wae mandor. Wis, Yai. Ya lakon sing wis kelakonan dhewe ya mengko didilakon. Koko Prabu. Inggih, kok tansah disia-sia. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndara dase. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho. Aku dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan jaget Dewa Batur. Kowe ra edan mono kae. Iki ora mung penjalukane Bagong kembar telu tak gawe Bagong kembar akeh, aja kuwatir. Koko Prabu, paduka kenging menapa ora. Wong Prabu pancen jandine Rama Kakang kuwi kleru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajibe kowe karo aku nggunakake Bagong supaya dadi wong kang pamer duwe kaprawiran. Bagong ora gelem balekke Koko Prabu semban kaya wingi-wingi. Aja takon dosa, tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono apa piye? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi dadi kaya ngono mergo tak shotke. Mergo arep gawe mengkambing hitampan aku di depan para dewa. Aku nggak mungkin. Nggak mau. Nemeng dikambing kita akan mau ora carane kaya ngono. Ora gelem balekke. Iki merganing patimu. Piye? Mandya ucapku arep sikara karo Bagong kuwalat kowe Setyaki. Kapok kowe. Modal ora. Bagong aja sembrono. Jagat Dewa Batur. Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Ora buka malah gumujeng. Wih lah Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wis kene do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan Koko Prabu menika kados pundi? wis diterima-terimake. Diterima-ke dadi ngopo sih? Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Ngeden Bagong meneh. Kenangan aku bali nang Madukara bojoku do moh kabeh. Tak peke. Aja edan Bagong. Aku kudu kepiye Bagong? Suarane dhewe-dhewe. Nadyan kaya mengkono tetep aku tok anggap ratu Gustimu Bagong. Non.
nggih. Lho siap nggih? Iya. Iya. Mengke nek kula muni gejepit ngoten. Ampun do lunga lho drijine nek sing lunga ora malih. Cinciripit gula batu gejepit. Semar numpak prau, aku ngawat-awati saka pinggiring segara. Ora nganti kanyono-nyono, prau kena ombak gedhe, Semar kendang kapracondang aku bengok-bengok. Sak seru-serune merga weruh Semar digawa dening bantering alun. Ning Semar wis ora ketok, kaget aku nangis tangi turu ngantian. Mongko ora tau ketemu lah kok dadi bareng aku ngimpi babakan adikku lanang Semar kok nganti mbrebes mili. Impen kuwi werna 3, Gok. Titiyani, Gandayani, Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadara Dase. Impen Titiyani kuwi wanjine jam 09.00 tekan jam 12. Kuwi mung wong duwe pepinginan sing ora klakon, tegese wong nglindur, wong ketonto. Upamane kepengin tuku penganggon mongko urung kelakon nganti ketonto kegawa ning ngimpi kuwi jam 09.00 tekan jam 12 Titiyani. Gandayani kuwi jam 12 tekan jam 2 kuwi impene wong turu. Wong ki nek ora ngimpi jam semono kuwi ngibarate wong mau wis bisa disebut mati suri. Oh, malah kowe ngerti. Lah terus impen sing pungkasan ya kuwi Puspa Tajem utawa Kadara Dase kuwi jam 2 bengi tekane jam 4 esuk. Kuwi impen sing bakal ana maknane. Aku ngetangi gregah kuwi wis krungu kluru ing jago. Lah nek ngono impenmu kuwi klebu impen Puspa Tajem utawa Kadara Dase. Kuwi impen sing ana maknane. Terus maknane apa? Lah kuwi sing aku ora ngerti wong aku ora nggawa bukune. Mangka biasane aku ki nek ngimpi mesti tak tileki nggon buku. Nek ngimpi segara kuwi ya paling ora 0. Terus nek kapal kuwi 4 ya tukunen bolak-balik. Tok mudar ora. Wong impen tenanan kok malah disambung rapet ki sing ora-ora. Lah aku ya ora dong kok. Ning saya suwe kok atiku saya melang-melang kaya ninggal jejabang nepi ning balumbang. Ku geneng apa-apa ya, Lung. Lah wong ado puruke kok kowe iki arep ngopo? Umpama kowe iki tekan gone Semar, arep tetulung karo Semar, ya wis kesuwen to, Gok. Wong tanah sabrang karo tanah Jawa ki dadak liwat segara kok. Aneh-aneh. Mbok ya wis ora usah gagas sing werna-werna, gagas karo uripmu lan uripku ayo golek juragan Ratu Sabrang sing anyar terus diderekke. Wis ngono wae, netepi karo kewajibane awake dhewe urip ning alam padang minangka dadi batur sing tukang tutur-tutur karo bendarane awake dhewe yen ana tumindak sing ora bener. Kuwi kewajibane awake dhewe ora usah dadak aneh-aneh. Lah iya. Ning kok atiku ora kepenak, atiku krasa ora jenak. Ora usah tok gagas, wis to. Nek tok gagas terus-terusan malah ora prayoga kedadiane. Wis saiki ngene, budal kowe arep ngajak nendi, ayo tak derekke. Perkara impenmu kuwi sisihna saka rasamu. Mengko nek kesuwen kowe karo aku ora netepi kewajiban, malah ngrekoso. Nampa duka saka dewa malah ora kepenak uripe awake dhewe lho, Gok. Togok yen malegak-legok trembilong kang sarawita dereng ngantos bidah iku togok tuwin kuwi ora bilung kedadak ingkang mletek-mletek saking katebian nyumurupi lenggah iku ora togok Catugara. Nah, candhak kowe wae. Aja kaget wae aku sing teka, anakmu lanang anake Semar Bagong wae. Aku sowan ya wae togok sayangku.
Sapri gumulung mangrempake wadya Magiri rero nanggono magawe gelarira wang-wang Magiri rero nanggono magawe gelarira wang-wang iki ora pangling rak Bagong to. Wa. Lho kok tekan kene. Ngrekoso goleki alamatmu iki. Ning nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula. Ku katur ya, Wa. Ya tak tampa. Wah, edan kowe tambah sugih. Ya mergo saka le nyambut gawe nderekke ratu-ratu sabrang. Ora ning lho, lek musuh iki ngutuyul mburimu kuwi lho, Ga. Ora ngawur iki Pakdemu mbilung. Wah, iku brengos barang saiki. Samet kowe, Gang. Samet, Pakde. Ya syukur. Karo sapa dhewe? Lah kok dhewe kok dulur-dulurmu ora tok jak tilik karo Pakdene. Sepisan aku tilik kawidadane Siwa Toga. Angka 2. Kowe ndedet ora kok? Lho. Kok tekan dhuwit. Kowe sandangamu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti. Mula nyambut gawe sing apik, nyambut gawe apa wae iki ditemeni, ditenani. Mergo kuwi bakale awuh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe ming tok sepelekke arep nyambut gawe apik kaya ngapa ya rezekine bakal rendet. Nek nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awuh rejeki. Matur nuwun wejanganipun Siwa Toga. Yo. Lah terus kowe mrene arep ngopo? Wah. Aku arep nangis, Wa. Lho. Arep apa? Arep nangis. Nangis mergo kowe tak omongi ya, Wa. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku kira kepengin bangun wewangunan kanggo srana ngundhake penguripaning para masyarakat. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Heeh. Siwa ngerti? Ngerti kuwi papane ning Kayangan. Terus ayo tak takon karo Watami. Togok. Nek apa jenenge iki? Siwa iki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor 2 bapakmu. Nomor 3 Bathara Guru. Bathara Guru ki sengitra bapak ya, Pak? Oh wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan seprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu ki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel. Mergo diapusi karo Bathara Guru. Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Oh, bener. Heeh, terus Bathara Guru rawuh nang nggon aku, aku njaluk Dewandaru Jayandaru ngono dadi geger. Lho. Geger aku mungsuh apa jenenge? Dewa-dewa perang. Mula edan kowe iki. Kowe iki mung ditakoni karo dewa. Nyatane menang kok. Lho, iso menang. Ora ndelok? Ora. Wah, telat lehmu teko wae. Sona iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene kalodhangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel tes. Tri apa dah? apa? Pusakane Bathara Guru Trisula. Aku melayu, Gareng melayu, Petruk melayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewandaru Jayandaru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syaratnya apa? Aku manut. Aja kok wujud bondo donya. Patiku aku ikhlas. Nek kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewandaru Jayandaru. Kakang Semar tak boyo ning tak gawa. Ning kayangan tak cemplungke ning cawan kawah.
Kawah Candra Dimuka. Gareng nangis, Petruk nangis. Gareng ya melu, Petruk ya melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petruk digawa adimu si sapa Bathara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang Kawah Candra Dimuka wae. Tenang wae kowe. Wah, cangkeme kuwi. Kono kuwi kaget kok malah nyangkem-nyangkem kowe. Kaya torong. Torong dengkulmu tenan kok aku ora ngapu. Wah, lha hebat kok. Prayo jan manik maya kuwi piye to ya? Karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi. Lah terus piye, Gong? Lah, aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwataka. Gandeng kowe kakangne bapak. Nek kowe ora mbelani bapak, berarti kowe iki ora tresna karo bapak. Aku tresna karo bapakmu. Ah, saiki piye carane Siwataka supaya mbelani karo bapak? Wes ngono wae. Nek Siwa ora gelem mbelani karo bapak, ora mung aku sing ora trima. Nek sak anak putuku ora trima karo Wataka, ajar dhewe kowe. Se wong sapa-sapa karo diamuk lho. Wis mangsulan. Gong. Apa? Aku wis sumpah sak jeg jumblek wis aku semoh munggah ning kayangan. Wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Terus? Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. Sapa sing kon munggah? Kuwi tuyul mburimu kuwi. Bilung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus kowe wae munggah ning kayangan. Wo tak suwek tenan lambemu kowe. Aku iki njaluk pambiyantuku kok malah kon munggah ning kayangan. Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Sranane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu nang kayangan. Sapa kowe? Ning kowe gelem ora? Ah gelem, waton aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Gek. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Heeh. Iso wae. Lho, iso. Apa dianggep aku ora ndek kasekten apa piye? Wis nyenengke tenan. Tes ngono. Padake corong ora. Senenge ndelok cangkemmu, Gok. Cangkemmu kuwi. Karo padene kok nyangkem-nyangkemke ora. Sagu ora? Sagu. Nek sagu toto. Carane piye? Merem. Hah? Merem. Engko nek bablasan turu? Aja turu. Merem ngampet tambegan nak cipta engko nek dadi Raden Janaka kowe mlebu metu kayangan ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. Heeh, aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Ning ora kayangan. Iya. Sanane nang aku. Lah iya. Wis tak cipta ya. Heeh. Kok tak munggah ning kayangan? Ya. Engko nek tekan kayangan tanjine karo Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh kegila-gila. Asik. Nyenengke tenan iki. Jame tak peke, Gok. Aja. Anggere ngalem kok njaluk. Apa-apa arep dijaluk apa? Waduh, untune dibehel. Gleleng tenan. Wah, gaya tenan saiki jan kemajuan iki. Ya wis men karang ya. Karepe mbok dimu. Mbok dhewe isih berapa? Isih. Tak peke. Lho. Apa-apa arep dijaluk ora? Wis gak gawe dadi gawe aku. Tak gawe gong aja kuwatir. Wis. Wis. Apa ora gleleng nek wis ngono kuwi? Maksude? Kowe iki wis dadi Janaka. Melan moro sangar jenis menyogang kamanusan. Ora aneh-aneh kok malah aku dhewe malah nek weruh rupane kaya ngono. Bagus ora jamak. Togek. Lah suarane ketara. Wah, janangan nyuarake Ndara Janaka iki. Coba nyura. Togek ngono. Togek. Kekasaran Togek
palusen tegek coba digedhekke sithik ucel-ucelen patunya lho kowe suarane larak ngono tegek semono kuwi wis pas Ndara Janaka ana apa tegek Tejo Mantri nggih niki Panakawan sami dibeta Bathara Guru panjenengan kedah nyelametaken Iwang pikulun manik maya tegek sing wani mboyong Semar garing kelawan Petruk nggih aku tak munggah ning kayangan tegek monggo mawon sing isih tiket pesawat apa tegek andel ora wong-wong sembrono kok dadekke satriya serius mesti ora serius tegek pun gak minggah teng kayangan kula wis jeleh nyawang saya togak Iwang pikulun manik maya ora nglepasake Semar Petruk lan Garing aku ingkang ora trima tegek tantrimanipun Raden Janaka tekun bayar 2 kali lipat luweh besar munggane kayangan ya sakaremu ora ya sakaremu tegek wonten dawuh aja ngono tegek aja jeleh ulun berangkat saiki nggih pun ngatos-atos tegek nun Janaka kuwi nek mlaku kudu nganggo gending bola wis iki iki mung arep ngrusak tatanan iki Subo Kasminto Subo Kastowo nalikane wah tembange dhewe raheng dalu wong iki gerangan ya ora tanja kok Gok. Wong Bagong kok dadekke Janaka iki rak malah kaengko ditonton kawula rak do ngisin-isin Ndara Janaka nek konangan sing asli piye? Mbok semen mutar mbok men ora. Aku ya sugah caturan ro Bagong ora mesakake galo kae malah nyaruk-nyaruk lemah bleduke ra jamak-jamak. Joget kok kaya jatilan kaya ngono. Wis benengke wae ngono. Ora ana apa-apa. Kowe kalaku engko nampa duka. Ora, wis nek ora ngono ndak Bathara Guru tuman wae ayo. Awak dhewe mangkat golek juragan. Yo. Anggunge pranone perkleper cawete mabur raeng dalu wong agung sasem rawa nara sadaya
Dena sutu, nandiri nanda, gelang sutu, nyeneng-nyeneng ke wiyaga ki gampang kok. Mendora ngantuk. Pukulun. Lali aku. Yang perjiwatan. Boyo mirah boyo ingsun sun remet. Dadi mecodot. Pukulun kula ingkang sowan wonten ing Kaiwangan Suralaya Pukulun. Kula ingkang abdi utawa tita pujangkara pun Janaka. Pukulun boten mangsulaken Kakang Semar Petruk lan Gareng kula ngamuk wonten ing Kayangan Pukulun. Mulatmara Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan liwat kene belok kiri lurus wae. Ora iso suno. Pukulun, padha lali meneh Pukulun. Kula ingkang sowan wonten ing Kayangan Suralaya Pukulun. Rango Yasmantrango mawe sukarana nadyan anggar cita ora pas kok iki Mas. Melayu bareng nibani Cestri Cula Ratu Momo klepat lunga saka Kayangan. Pukulun panjenengan sinten? Ulun Betaran Rada. Punrada. Ya. Kok kaya jog-jog dengkulmu mlacat. Diwehe padake kaya teko ora. Iki sapa to janjane? Pukulun kula ingkang ngabdi ingkang wayahipun Janaka. Janaka? Nggih, Permadi. Permadi. Wilikiti. Kumbang ali-ali. Kumbang madu dan racun. Iki ketoke nek delok suarane iki ya. Aku jane ora panglene ngarep bedhek kok wedi. Kowe iki jane sapa to? Pukulun kula ingkang wayahipun Janaka. Janaka iki bojone pira coba? Kadah Pukulun. Sing didhep ning Madukara pira? Kyai Sendroba. Sembadra Sikandri. Sri Kandi Pukulun. Manuhara Larasati, Laras Pelok, Laras Lindro. Kok kaya gamelan ora edan. Iki Bagong to iki? Pukulun, sanes kula pun Janaka. Ora usah datang kamu sih, Bagong ta kowe? Pukulun. Bagong udo. Pukulun sampun kados mekaten. Ora ngaku Bagong ta kowe? Heeh. Gajol sisan kowe. Kena iki ngampet omong ngerkoso e. Ora. Trondol. Lah entuk sandangan iki saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Mergi kula dipun dandosi Siwatami. Tagak. Lah edan wis ben ngono kuwi nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Pukulun. Piye? Wong atuwa kita ulun wonten wong atuwa kula wonten pundi? Semar Gareng karo Petruk. Inggih Pukulun. Diponton ning pinggiring kawah. Waduh, Kakang Semar. Aja kuwatir Kakang, aku ingkang bakal mitulungi karan kowe Kakang. Nalikane ora gajek-gajek kendang.
Subang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sataning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwuh sing pini panca Kakang Semar aku ingkang prapta Kakang aku teka bareng karo prapta Kakang Kakang Semar kowe tak tambani tak grayang nganggo tanganku muga-muga waluya nirmala temajati jati temal nirmala waluya Kakang Badranaya ngaturaken panuwun nggih Den sampeyan wis nulungi kalih kula ngaturaken panuwun Ndara wis nulungi kalih kula ngaturaken panuwun nggih Den wis nulungi kalih kula ibu sepodo-podo sampeyan kok prisa kula teng mriki Google Map napa niku Kakang Semar kowe aku ngerti wae kowe nang ngendi Kakang Semar nek kowe kena apa-apa iki aku mesti entuk kabar saka kantor pos Kakang yo kiai kok kaya udu ya Rek iki kok Ndara kok suarane kok kaya bar watuk to iki Nala Garang Petereo Den apa Ndara apa oh genah udu Ndara kok guyune kok nganti nging-nging wah Ndara Janaka gundule atos kowe kok dadi Janaka kuwi Kakang Semar cangkeme sing apik. Iki ndaramu kok kowe. Kowe tendang modar kowe. Suarane ora pangling. Kakang Semar. Isih ketara. Kakang Semar. Tetep ketok ya, Truk. Kakang Semar. Gegeden. Slendrik. Begeden kok slendrik ora. Aneh-aneh ora. Kakang Semar ayo padha mapan ana ing ngendi ku jenenge? Ngendi Truk? Kok Selakanda Warubinangun. Ngopo? Kakang Semar basa. Kakang Semar ki wong tuwa, kena nggo patuladan. Ora basa karo Bendara. Dosa Kakang Semar tak sanggane. Ora apa-apa. Ngopo ning Selakanda Warubinangun? Piknik Dharma Wisata. Saedan. Wis ayo aja kokean pertingsing. Pertingsing ki apa ning embok ora arti. Sing sok muni pertingsing ki ming Bagong. Asli kowe. Ambok modar kowe ketrucut cangkeme ra. Asem. Ayo Kakang Semar ana ing Bale Marti Ukunda. Jaya Binangun Kakang. Wis ben nek konangan sing asli diajar mbok men. Arjuna ngonen maring Adawu.
netepi kalawan pangendikaning Nyai Darmaji Ngamarta lamun Nyai Punta nyumpena kang sambung rapete kelawan Kakang Semar. Mula tumuli utusan karo aku karo Kresna kakangku supaya nyatake marang Karang Kadempel tinemune suwung ora ana apa-apa kawan siji wae ingkang kemliwer. Iki ana ngapa Werkudara? Wah, aku dhewe ora ngerti. Kula piyambak mboten mangertos. Lho, sapa kae? Yen namo dosa Sang Sri. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Kresna Luntampa. Menawa napa pukulun dene sumengka tindakipun pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Ora memper temen. Ing atase sekawit wis gawe wiranging Sang Hyang Jagat Girinata. Nggone mapan ana ing Kayiwangan teka saiki mapan ana ing kene. Arjuna, Arjuna. Ora pantes sira darbe. Ya kuwi kanugrahan langing jagat lancuring bawuna lamun kita Janaka wis mentala ngerang-erang sarta gawe wiranging para dewa. Ulun paring dawuh mekaten keparingipun. Kita ingkang sekawit mapan ana ing Kayiwangan ulun mlayu saka ing Suralaya. Keplayu awit nggon kita bakal nyelametake kelawan Kakang Semar Garing apa dene Petruk. Teka saiki mapan ana ing kene, niat kita pancen kepengin gawe wiranging Jatimurti ya ngono apa piye Janaka. Dara, iya. Ngendikane Hyang Pikulun Jatimurti iki kok nutuh keluputan lawan Janaka. Wah, iya. Ngendikane ketok banget yen to Kayiwangan ana Janaka ning kene eneng Janaka coba to Janaka kae susulun dhisik. Yo. Mengko mundhak malah salah kedaden ora prayoga. Nggo pitung. Aja waton cakepe nae dhewe. Kok